Bagong Slamet. Wilujeng Den, bekti kula kunjuk. Iya tak tampa prayogakno. Nun nggih. Nun nggih. Petruk Bagong Padhararja, Bagong Petruk Padhararja. Kowe sik wae sik kok. Kae kon tertib le nimbali kae. Kon tertib piye? Sing ngarep kok Petruk Bagong, sing mburi kok Petruk Bagong. Kok nek le sing nyauri bareng, ayo. Petruk Bagong Padhararja. Nah, kowe sik terus wilujeng Ndara Kembar bekti kula kunjuk. Wilujeng Ndara Kembar, bekti kula katur. Iya. Pangestuku tampan ana. Iya pangestuku tampan ana. Petruk dalem sinuwun. Eneng apa dene sowan mongko tanpa tinimbalan. Kembar mun jatur sanipun Sinuwun Prabu Darma Kusuma lepat diagung pangaksami. Iya Petruk ora dadi ngopo. Mara gage matura. Wale-wale menapa Sinuwun? Sowan kula menika mboten saking pingajengan kula piyambak, namung dapur kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Bapak mutusan lawan sira. Lho nggih. Ya gene utusan apa? Bapak menika nuwun sewu. Kula tak nirokke suarane Bapak ampun nganti ana tetembungan undhaking pawarta sudaning titipan. Undhaking pawarta sudaning titipan kuwi piye? Upamane undhaking pawarta upamane jaman sakmangke menika sampun lembrah. Kidul desa ana ula gedene sak jempol, mengke tekan tengah desa ana kabar ana ula gedane sak lengen. Mengke tekan lor desa wis ana kabar ana ula gedene sak glugu. Kabar kalian kasunyatan menika boten sami utawi jaman sakmangke dipun sebat hok. Kirek dengkulmu kuwi. Hok iki kabar ora nyata, Sudaning titipan menika malah sampun dados adat budayanipun kula lan panjenengan. Tegese piye? Saka dhuwur grojok-grojok tekan ngisor tetes. Menika sampun kelampah wonten pundi papan. Ning sak saged dipun icali. Iya. Mula napa sing dikendikake Bapak ajeng kula aturke kanthi waloka terwaca mboten ajeng kula tambahi, mboten ajeng kula suduh. Bapakmu kena ngopo Petruk? Bapak menika sampun wonten setunggal condro menika kaya wong lara ning ora lara, kaya wong masuk angin ning jane waras. Longok-longok wonten ngajeng griya, tenguk-tenguk ora mubah, ora musik, mboten siram, mboten nendra utawi sare, ming tetenguk wonten ngajeng griya. Pendak-pendak dicaosi daharan mboten didahar, dicaosi unjukan mboten diunjuk. Mung tenger-tenger kaya wong nuwun sewu, kaya wong arep lali pikiran nika. Kaya wong ngajeng stres. Hakanan sing kaya ngoten niku ndadekake kuwatiring Petruk gareng kali Bagong. Tumuli kula ngejak kakang kula gareng yo reng yo Bapak disowani yo Gong yo. Wong telu sarujuk sowan kersanipun Bapak terus nyuwun prisa kalian Bapak, Pak, eneng apa? Bapak kok sedih iki jane mikir apa? Menggalih apa? Nek Bapak kuwi duwe pepinginan ngendika karo anak-anak. Mergo wong murid iki cakra manggilingan, Pak. Nek bocah-bocah biyen isih cilik tok dulang, tok gula wentah, tok ajari omong, tok tetas kaya iso mlaku lan mlayu. Lah saiki bapak iki wis sepuh dadi tanggungane anak. Nek anak wis do mentas kabeh. Mula nek bapak duwe kepinginan kuwi, bapak paringa dawuh pengen apa, kersane piye, mengko anak-anak sing budidaya nyukupi apa sing dikeparengake dening bapak. Bener Petruk nggih. Ha bibar menika bapak menika terus krekel-krekel unjal ambegan jupuk rokok. Terus bareng niku paring pangandikan kali Petruk. Ngene ya, Le. Jane aku meneng wae iki aku ora mikir kowe, jane aku meneng wae iki aku ora mikir kulawarga. Aku ora meneng wae iki aku ora mikir apa-apa. Ning aku mikir marang kahananku. Lho kahanan bapak sing pripun? Aku ki mbiyen nek gelem dadi dewa wis dadi dewa. Ning gandeng aku ki gandrung marang karukunan, gandrung marang katentreman, gandrung marang kamanunggalan. Mula aku trima dadi pamong. Momong para satri ngatetken ati suci pepayung budi rahayu. Wiwit saka Sang Marteng jagat Prabu Rama Wijaya tak mong wis paripurna. Terus aku momong ya kuwi mbah-mbahne para Pandhawa. Nganti tekan para Pandhawa iki sing paling suwe tak mong, sing paling suwe nampa pangudangku kuwi para Pandhawa. Wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti claprang. Kula nuwun sewu. Pandhawa ki satri ngatetken ati suci pepayung budi rahayu. Nganti Pandhawa entuk negara Ngamarta, aku melu mukti ngawi bawa melu dandan negara Ngamarta. Ngamarta kuwi mbiyen negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya, manunggal tetunggalan.
kerukunane kebak ning negara Ngamarta wekasan disebut negara ingkang gemah ripah loh jinawi karta tata tur raharja. Iya Petruk nggih. Ning jaman saniki kok wis beda. Semar niku susah, aku susah, Truk. Nek ndi wis ora ana kerukunan, nek ndi wis ora ana katentreman, nek ndi wis ora ana kamanunggalan, kabeh mung bujung marang karep pribadine. Mongko mentala ngidak-idak sanak sedulur, ngidak-idak tangga teparuh, ngidak-idak kanca rowange perkara bab ingkang sepele. Malah kepara akeh-akeh ming perkara dhuwit ewon wae nganti mentala ngilangke nyawane sanak kadang sedulur. Lah kaya ngono kuwi ndadekake prihatin atiku. Mula Ngamarta ora tentrem, nek ndi regejegan, nek ndi padha bentak sirah, nek ndi padha tukar padu merga perkara bab ingkang sepele. Kahanan Ngamarta ning kaya ngene iki nek tak nengke wae ora nganti sak siring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar, Ngamarta iki bakal rubuh, remuk bubuk dadi rempon. Nek Ngamarta rusak, sing dicucuk sapa? Semar. Sing dilumputke sapa? Semar. Mula iki dadi tanggung jawabku. Ngamarta pengen tak pulihke meneh, Ngamarta kepengin tak balikke meneh dadi negara ingkang kebak karukunan, kebak katentreman. Kawulane padha urip matsinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Ora nyawang bedaning panembah, ora nyawang bedaning kulit, ora nyawang bedaning tata basa, ning kabeh tetep manunggal tetunggalan sayuk rukun ngangkat negara Ngamarta. Niku karepe bapak. Mula aku pengen bangun kayangan. Lah bareng bapak ngendika kaya ngoten niku lho kaget. Bapak ki wong sekeng. Bapak ki wong ra duwe kok arep bangun kayangan ki mengko gek-gek njaluk bantuane anak-anak. Monggo uripe anak-anak ya ora urung pernah kok njaluki bantuan bapak ki mak rekoso to malah. Ning sadurunge kula matur bapak wis ngendika kaya aja kaget. Aku bangun kayangan ki ora kok papan sing magrong-magrong. Dumadi saka jamrut hergene mutiara mas kencana ora. Ning aku bangun kayangan iki pengen bangun papan sing uripe para penunggu titah mau embane kaya ning kayangan. Kayangan iki kebak ing karukunan, kayangan iki kebak ing kamanunggalan, kayangan iki kebak tresna asih marang sak pepadane, kayangan iki ora ana rasa diya dineya, ora ana rasa memungsuhan, anane mung tetunggalan nyawiji. Tunggal tekad, tunggal sedya lan tunggal karsa. Menika gesang wonten ing kayangan. Lah aku pengen mujudake negara Ngamarta iki kawulane uripe kaya ngono kuwi, embane ana ing kayangan. Kula terus mathuk, Gareng ya cocok, Bagong ya gathuk. Lah terus pripun, Pak? Nek pancen pun niat kaya ngoten, syarate pripun, sranane pripun? Kowe tak kongkon. Aturana Pandhawa lenggah ing negara Ngamarta anu Karangkadempel. Aturana Pandhawa rawuh ning Karangkadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat lima sada. Kok Pandhawa dadak rawuh teng Karangkadempel wigatose napa Pak? Truk. Kawula butuh dibiyuki Barana Picis. Kawula ki ora butuh dibiyuki apa-apa diwenehi derajat pangkat. Ning kawula ki butuh dicaketi rasane, butuh dikaruhke atine karo para pengarepe. Nek Pandhawa ki tansah cedhak karo para kawulane, ora mapan ana ing kutha Gala Karang Pradesan, nadyan ana ing Paredèn, ana ing pagunungan, dicedhaki rasane, ditanting atine, karepmu piye, sirmu ngopo, ayo to, tak tampa pekampang gresahmu para kawula, niku kawula bakal percaya karo pengarepe. Nek pengarepe kaya ngoten niku kawula bakal sengkut gumregut bangun praja, bangun negara, mujudake negara ingkang adil, makmur, warata, tyas bagya mulya. Ngoten. Mila sawan kula sing Prabu Darma Kusuma menika ujuping manah kula namung ngestu padha dawuh Bapak Semar kepareng Sinuwun Prabu sak kadang kadheyan kula dherekaken rawuh wonten ing Karangkadempel sinambi mundi pustaka jamus lima sada ngrancakaken wangunanipun Kyai Semar Badranaya anggenipun kepengin bangun kayangan wonten negari Ngamarta menika supados mujudaken kawula ingkang adil makmur warata tyas bagya mulya ayem tentrem boten wonten menapa-menapa cekap semanten atur kula kunduraken dhateng Pranatacara matur sembah. Pranatacarane sapa itu? Ah ora ono aku ya ming mbangane keturahan omongan aku nang pikiran ki turahe wis ngono kuwi. Petro dalem apa ingkang dadi panane bapakmu kuwi luhur. Nggih, kula dhewe ya
Kula niku purun diutus teng Amarta mergo kula pikir gayane bapak niku apik kok. Iya pancen bener Ponokawan. Nggih. Ning gandeng Pandhawa kuwi 5 cacahe. Nggih. Aku tak taren karo Werkudara Janaka lawan kembar dhisik. Oh menika langkung prayogi. Mergi menapa-menapa niku dadipun rembag. Apa-apa menika dadipun rembag. Sampun ngantos mutusaken sawenehing bab menika namung panjenengan tok mengke ndak mboten prayogi kedadosanipun. Ponokawan iya. Werkudara, nggih. Piye Dimas sira wis midhanget aturi Petruk? Miturut Dimas Werkudara piye? Wah, Petruk. Nun. Gegayuhane bapakmu wibak apik lan becik lan luhur. Mula kandha karo bapakmu. Yen pancen butuhake pabeya, aja saka bapakmu. Ning bapakmu ndak aturi supaya nawu bondo Jodipati ora bakal wegah. Lan ora bakal aku mingkuh. Aku ikhlas lahir batin. Matur sembah nuwun Petruk. Apa yang dikarepake bapakmu matur marang Janaka mesti tak wujudi Petruk. Wonten kasembatan gegayuhane bapakmu. Matur sembah nuwun Petruk. Apa yang didhawuhake bapakmu aku sago. Petruk apa yang dikendikake bapakmu aku bakal tumandang karya. Aku sago Petruk. Ah, matur sembah nuwun. Iki lho Gong kaya ngene iki lho. Wong nek pakartine apik tumindake becik, balesane ya mesti apik. Berarti sinuwun Ndara-ndara Pandhawa iki ora lali karo labuhane bapak ya, Tru. Ora. Nyatane apa sing dikersake bapak, Ndara-ndara Pandhawa langsung nyaguhi kaya ngene ora. Tentrem to. Awak dhewe dikongkon ya ora kangelan, awak dhewe tekan kene ya ora kersa. Ngerti-ngerti kondur bareng karo para Pandhawa. Petruk dalem nanging ewuh kaya pangrasaku. Lho sebabe sira ngerti dhewe Koko Prabu Ndarawati rawuh. Nggih. Iki uga bakal nyuwun ngampil pustaka Jamus Klimasada. Lho. Nuwun sewu. Sira Ndarawati rawuh niku ajeng nyuwun ngampil pustaka Jamus Klimasada. Iya, Petruk. Nuwun sewu kagem napa? Ndarawati ketaman pegebluk. Bisane Waluya Nirmala Jati Jati Temah Mulya yen to tinumbalan pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Mula rawing Koko Prabu iki nyuwun ngampil pustaka Jamus Klimasada kinarya tumbal wadaling negara Petruk. Nuwun sewu lho, Den, nuwun sewu. Pustaka Jamus Klimasada menika panggesanganipun para Pandhawa. Pustaka Jamus Klimasada menika panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta. Menawi panjenengan Sinun Prabu Darmakusuma menika koncatan pustaka Jamus Klimasada menika nuwun sewu. Menika badhe apes kegiatanipun wong sing ora seneng karo Sinun Prabu Darmakusuma, wong sing ora seneng karo para Pandhawa, menika damel cintrakanipun Pandhawa, damel pejahing para Pandhawa, bebasanipun angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Lho nuwun sewu. Saniki pustaka Jamus Klimasada menika namung kinarya tumbal. Sing jeneng dienggo tumbal menika nuwun sewu apik-apike ming dipendhem. Niku ateges pusaka ora bali meneh marang Praja Ngamarta. Ateges Pandhawa kecalan pusaka pustaka Jamus Klimasada. Menika dipun penggalih. Ning nek panjenengan maringaken dhateng Petruk, kula wis matur. Pustaka Jamus Klimasada mboten pisah kaliyan para Pandhawa amargi ndara-ndara kula Pandhawa diaturi rawuh teng Karang Kadempel, tegese pusaka aman. Tur sedaya menika gumantung dhateng panjenengan. Wong ingkang dados nalindra menika Sinun Prabu Darmakusuma, panjenengan dados nalindra nggih kula sumanggaaken anggenipun badhe paring purba wasesa. Paring kisuwun Ndarawati kula ya kudu nampa upama panjenengan milih dipun beto dening Petruk sareng kaliyan para Pandhawa, Sinun Ndarawati kudune nampa. Menika sepisan. Iya Petruk. Kula nuwun sewu. Kok kula kaya ora percaya ya nek Ndarawati ketaman pegebluk. Petruk nyatane mengkono. Mangke riyen. Merga saking perkara niku kudu dionceki, digelar lan digulung, diteliti aja nganti buntung tembe mburine. Lire piye dene sira matur kaya mengkono? Dasar kula wonten. Dasarmu apa Petruk? Nuwun sewu. Ngendikaning para pinter, ngendikaning para sepuh, ngendikaning para ulah agama sing jeneng pegebluk tumama wonten sadengah papan menika ateges menika Gusti ingkang peparing. Mergi papan menika sampun boten saged dipun dandosi ya papane ya menungsane ora gelem manembah, menungsane ora gelem tumindak apik, menungsane tansah tumindak ala, menungsane tansah tumindak angkara. Mila papan menika tumuli dipun paringi pegebluk dening sing gawe jagat. Merga menika mujudaken hukumane sing gawe urip tumrap papan menika. Nika naminipun pagebluk. Iya Petruk. Lah saniki nuwun sewu.
Sing marahi kula ora percaya. Sing marahi kula tida-tida. Negara liyane ora ketaman pegebluk kok negara Ndrawati ketaman pegebluk. Pegebluk ora bakal pilih papan. Leres. Nek sing dadi ratu niku ratu lumrah. Ning nuwun sewu sing dadi ratu menika Nalendra sing ketitisan dewa. Mongko dirising Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu niku sapa? Wisnu niku anake Bathara Guru. Negara sing ketunggon Bathara Wisnu ketaman pegebluk niku kula nuwun sewu. Niku ora aneh to. Aneh. Mergo apa ketaman kepegebluk niku ya saora-orane negara Ngastina. Ngastina niku ratune jahat, nayakane jahat, punggawane padha elek. Kawulane ya pakartine sak isoring dlamaan. Niku nek ketaman pegebluk niki wong sing krungu memper. Mergo ratune watake angkara. Ning upama Ndrawati niku kondang ketaman pegebluk. Nika sing do tengangkringan nika do mempertanyakan. Lho kok iso padahal sing dadi ratu niku titih Sang Hyang Bathara Wisnu lho. Kok iso? Mesti kata-kata kok iso niku mesti tukul teng mundi-mundi papan. Mokal. Lah kok iso karo mokal niku bakal tekan pundi-pundi. Ngoten. Mula kula nuwun sewu. Perkawis menika dadipun petang kanthi langkung prayogi mangke pindak boten sae kedadosanipun. Ingkang salajengipun kula nuwun sewu. Titising dewa dadi ratu ketaman pegebluk angka kalih nuwun sewu lho sinuwun. Sakmenika kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Lho nuwun sewu lho. Ketoke runtang-runtung saben dina ning mentala nyilakake, ketoke gulang-gulung saben dina ning mentala nyuduk saka mburi. Mula kudu prayitna sing ati-ati. Kudu prayitna sing ati-ati. Nuwun sewu. Arep Sinu Ndrawati menika pendak dinten kumpul kan para Pandhawa ning kula nyuwun pangapunten sing jeneng menungsa menika kedunungan ina lali salah apes lan mati. Saapik-apike menungsa ana eleke, saelek-eleke menungsa eneng apike. Mula nek jroning sampeyan diapiki prayitna bab eleke sinuwun. Maning jajaran sekertane bawana iblis lanat. Petro Handapa. Wonten dawuh Sinu. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye? Ing atase kowe menungsa, ing atase kowe iki kawula, ing atase kowe iki batur. Lah kok drangap-drangap ucapan kersane Kyai Prabu Darmakusuma. Malah aku ngerti. Cetha nggonmu matur marang Kyai Prabu Darmakusuma kowe ngias karo Ratu Ndrawati. Kowe ngias karo Kyai Prabu Ndrawati. Gong, ana sing nesu e. Tapi wani ra kowe. Ayo iki ratu aku ming kawula. Ora masalah derajat lo pangkat, Tru. Ming gemantung wani apa ora nek cara aku ngono. Kowe kok mikir masalah derajat pangkat to? Derajat pangkat ki ming sanjangan to. Kowe karo Sinuwun Baladewa ki di mata Tuhan itu sama. Ora ana bedane. Dadi nek kowe wani, dasarmu bener, kowe ora masalah. Ora kualat ya, kualat iki panganan apa? Wong jeneng kok ana dadak kualat. Nek ana kualate sanggane. Rasa wedi ayo waneni ya. Ya wis unek-unekke aku wis sore mau. Aku dunekke wong ora tata krama, dunekke wong ora ngerti unggah-unggah. Ya krek diwangsuli. Ya. Nek nesu tenan tandangane. Waduh. Wani apa kowe? Mbok menapa? Mbok menawa dengkulmu, mbok menawa ora. Aku gak angger kowe wani, aku wani, angger kowe wani, aku ora wani, aku melu-melu wonge. Oh iya. Guys, langsung lho. Ya. Nun sewu sinuwun. Panjenengan kok duka-duka kali kula. Mesine aku nesu karo kowe. Kowe ora ngerti tata krama, kowe ora ngerti unggah-ungguh, kowe ora kilo karo derajatmu, kowe mengkere gedibal. Kowe suwane negara Ngamarta. Kowe butuh pustaka jamu jimat kepon soto rasa ngelelek karo Kyai Prabu Ndrawati. Padha-padha butuhke sing diwenang Kyai Prabu Darmakusuma. Arep diparingke Sinu Prabu Ndrawati ya apik, diwenehke kowe ya apik. Lah nggih, niku adri teng riku niku. Terus kula tak takon, sampean kok muring-muring kuwi sampean muring-muring perkara apa? Hah? Muring-muring perkara apa? Muring-muring perkara apa, Bol? Lho. Bol sapa? Bol Dewa kowe. Hah? Wangsulan kowe. Wong muring-muring iki kena, nesu ora masalah, ning ana masalahe. Ora waton ngegas.
Kene iku lino getaki wong emang digetaki ya, Tru. Ora ngerti. Kula tak takon sampean muring-muring perkara. Aku tak takon karo kowe. Yai Prabu Ndorowati iki sapa? Lho. Yai Prabu Sinun Prabu Ndorowati ya Sinun Prabu Kresna. Lah ya kuwi apa? Lho, titah wong. Kersane pripun? Goblok. Karo aku iki apaku? Lah iki Gong. Kuwi sontekke wae kuwi ketok arep edan kuwi, Tru. Kok arep edan ya? Karo adine dhewe kok ndak takon wong liya. Wis nek ora eling ora kelakon to. Ya digoneng Dasmaskes. Dasmaskes ki apa? Kuwi lho sing nggo mriksa kuwi lho Puskesmas, Pusmeyong. Pusmeyong. Niki rayi panjenengan. Lah kene ngerti, lah ngertos. Lah kok wani ngomongne Yai Prabu Ndorowati? Lah kula ngomongan teng pundi? Kowe nguneke Yai Prabu Ndorowati ki panjalmane mungsuh. Omongan kaya ngeten niku ukarane teng pundi kula tak takon. Ora ana ukarane kula ngarani Sinun Prabu Ndorowati menika panjalmane mungsuh. Kowe matur. Kowe matur. Nggih. Iya nek iki Yai Prabu Ndorowati tenan. Nek panjalmane mungsuh kedung Dresa dijajaki. Atrine menungso sapa sing ngerti? Kuwi tegese kowe ngunekke yen Yai Prabu Ndorowati ki panjalmane mungsuh ning mbok ubeng-ubengke ukaramu. Ya apa ora? Aku tanggap, aku ngerti. Nuwun sewu. Kula mboten niat kaya ngoten niku. Ning kula mengelekke Sinun Prabu Darmakusuma kudu eling, kudu awas. Sampun ngantos Sinun Prabu Darmakusuma menika nuwun sewu kejeglong dhateng kelampahan ingkang tumrap panjenenganipun menika mujudaken satunggiling pitulungan ning janjane malah ngrekasake awake dhewe. Kula nuwun sewu kula namung matur mekaten menika. Lah tegese kaya ngono kuwi cubriya Yai Prabu Ndorowati. Perkara cubriya menika hak kula. Wong menungsa niku diwenangake nyubriyani karo sapa-sapa kok. Hak kula. Ngoten. Kula cubriya karo sampean mboten napa-napa. Kula cubriya kali niki mboten napa-napa. Sampean cubriya kali kula ora apa-apa. Niku hak sampean. Aja dibondo kamardikan ati kula. Ngoten lho. Aku yang ngono kok njur ra entuk. Dumes sampean ratu kok kula kawula ora entuk cubriya karo ratu. Entuk mawon. Sing ora entuke sapa? Mikir wae. Rawatane somong kowe. Ya, Tru. Kakang kowe. Insinyur ya, Tru. Ora no. Ora apa? Ora. Aku nek sekolah ki ngopo? Neng pasar. Dan kowe iki tak kira nek kanu fakultas e. Ayo neng pasar fakultas. Oh. Saiki ngene. Saiki ngene Petro. Pripun kula manut karo sampean. Kowe saiki tak jaluk bali. Lho, nuwun sewu, kula sowan menika mboten Sinun Prabu Baladewa sing kula sowani. Ning kula sowan Sinun Prabu Darmakusuma. Mila kula sedawuh perintah Sinun Prabu Darmakusuma kula badhe ngestakaken dawuh ning nuwun sewu bebasanipun sak keranjang koprak pangandika sampeyan mlebu kuping kiwa metu kuping tengen. Nuwun sewu panjenengan mboten duwe wewenang tumrape negari Ngamarta. Edian. Wah, dalah. Malah wani karo nata mantu Prabu Baladewa. Nuwun sewu kula mboten wani. Kowe bali. Bali kowe kandha karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong ora duwe, bapakmu wong melarat. Kon ngilo karo cengele arep bangun kayangan ki sing goragat cengele bapakmu kae apa piye? Gong, bapak dunekke. Ngene piye? Bapakmu kae sing goragat cengele apa piye? Ngono kuwi, Gong. Kowe nesu ora? Ora. Lho. Mbok nesu. Sing bapake sapa? Bapak Semar. Babe Semar. Waduh. Heeh. Duneke piye? Duneke bapakmu ki kon ngilo karo cengele, ngilo karo gicoke. Arep bangun kayangan iki bapakmu sing goragat cengele. Sing muni ngono ya. Prabu Baladewa. Prabu Baladewa. Heeh. Tru, mikir. Mundur. Ya. Kowe ki piye to? Hah? Kowe iki ngopo nglakon aku mundur? Ngapa? Aku kok tengok kene iki apa? Aku ya mundur. Aku mundur apa? Wedi. Wong mau jarane kaya Menang, Tru. tenang. Tenang. Nuwun sewu, Mas. Sampeyan omongane kok atos ya. Lho. Bagong iki. Ngopo dadak diganti kowe? Lho, Petro kesel. Aku sing kudu ganti karo sampeyan. Sampeyan muni piye? Mang baleni. Sampeyan ngendika napa? Mang baleni. Lho, kowe malang krek ning ngarepe Baladewa. Kowe ora ngormati karo Baladewa. Kowe ora ngajeni karo Baladewa. Mbok anggap aku ki apa marang? Sik, Mas. Ngene ya, wong Jawa ki ana tetembungan, nek kowe kepengin diajeni ngajenono. Nek kowe kepengin
dibasani basanana, nek kowe kepengin ditata kramani, kowe tata krama. Ana tetembungan, nek kowe ora gelem dijiwit aja jiwit, nek ora gelem ditabok aja nabok. Sampeyan wis ora ngajeni kok. Dapur kowe kok tak ajeni, Bapak. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye, Tru? Iki mau muni piye, Tru? Lho. Aku iki elingan ora, aku ora do makler mau. Ngene iki muni ngene iki. Muni wae rada cecakne ya. Petro, kowe bali yo. Omong karo bapakmu. Kon ngilu karo gitoke, kon ngilu karo cengele. Bapakmu kok bangun kayangan ki. Bapakmu ki gablek apa? Sing nggo bayar cengele kae apa piye? Dian. Aduh. Enggak kuat aku, Tru. Nek enggak kuat nesu kok. Aku nek ora kuat semaput padune arep mundur. Anjur semaput ora. Muni ngono kuwi. Edan tenan Baladewa. Aku tak takon karo kowe. Ora basa barang. Tuwa aku mbangane kowe. Aku wis dolan-dolan ngepit, kowe iki urung lahir, Bol. Ada ora basa karo kowe ora masalah. Sing tak basani apa? Mekutamu kuwi. Sing tak basani apa? Derajatmu kuwi. Percuma nek kowe ora ngajari karo kawula kaya ngene iki. Ngapain do keplak ngapain, Tru? Seneng karo omonganmu. Omong ngono kon ngijoli dhuwit wae. Oh iya. Ngijoli dhuwit wae. Keploki nek ora ana apa-apane percuma. Sadar ora kowe? Hah? Walah Baladewa. Barang saiki kowe nganggo mekutha, kowe nganggo bintang nang pundak, kowe nganggo derajat pangkat blas. Kowe ora ngajari wong-wong sing kaya aku ngene iki. Kowe ora kelingan. Uripmu mbiyen endi? Uripmu nang Widara Kandang. Kowe dititipke karo Demang Sagopa karo bapakmu Prabu Basudewa. Mergo jaman semana war dipateni karo Kangsa. Ngerti kaya ngono mbiyen tak keke Kangsa men modar. Ngerti nek sifatmu kaya ngono lho. Aku sing nutup-nutupi nek prajurite Kangsa goleki sampean, aku sing nutup-nutupi nganti totoh nyawa. Ning tekan semene apa? Kowe tau ngekai aku apa? Terus dong, ayo semangkean ora. Kowe iki mbiyen cilik-cilikane ya nyunggi garu, nyunggi luku, gawa kebo ngluku ning sawah. Sikilmu ya gupak blethokan. Kowe iki ya mbiyen wong desa. Bareng saiki lungguh kursi sithik kowe glelengmu ora mekakat. Mbok sadar. Sadar ora kowe jaman semono ki ora nggon aku gong aku goleke wong 40. Kok nyoblos aku kabeh pokoke. Kowe njaluk apa engko tak turuti. Kowe omong sok kene iki dideki toilet. Sok kene iki diaspal. Sadar ora kowe? Bareng kowe dadi sprene aku isih mlangkring nang watu sprene. Nggre bokonge sisi kena banyu mak nyes. Nyes enak banget ya. Enak. Saya nek esuk kae luar biasa rasane. Ayo. Hah? Mula sampean iku kudune sadar ora sampean ae dhewe. Sampean menawa-nekke kula kewirangan. Kewirangan asli. Saiki arep ngapa? Taunana Windanana. Bagong ora bakal mundur yen to dikon bali. Bareng apa jenenge kuwi? Jar kowe ora. Tru, nah aku rada kami sosolan gedhek cengele, Tru. Oh iya. Saiki kulino nek omong iso kan gedhek ora lancar. Oh iya. Mula untuk dina iki nganti sing jenenge akon bali Bagong Tru taunana Windanana. Ora gelem mulih. Ora bakal aku omong karo Bapak Semar. Nek para penjual kepai ora nggawa pustaka Jamus Kelima Sada, ora bakal bali. Amba pepalange aja kok wujud menurut cengel aja ndas. Nek ndas edan aku ya. Taunana Windanana nadan dewa mudhun ning jagat dadi pepalange Bagong rawe-rawe katat. Tru. Rawe tarandas malang-malang tak putung tetep bakal tak lakoni lho kowe nantang karo Baladewa apa kira-kira
ora wani karo Baladewa. Oke, perkara wani dan ora iki truk. Wani karo ora ki kowe. Oh, kok piye kuwi? Aku wis anu wis guluku wis lara ya, Tru. Nganggo bengok-bengok ngerti kowe. Lho ta. Ora dirokoki ra ilang. Oh. Njaluk ora. Kari loro nggo nang mulih. Oh iya. Wah, ngirit banget iki. Nun sewu. Kula sing dadi wakile. Blas iki jajane iki rembukan apa iki? Iki rembukan kok genti-genten iki piye karepe? Lah karena mungsuhe wong loro kok, Mas. Dadi aku kudu genti-genten. Ngene, pripun? Tak gawe sayembara napa? Sapa sing cilik gedene saka kulit dene ben nurut yo? Menang ya mustaka Jamus Lima Soto. Nun. Sapa sing cilik gedene saka kulit dene Baladewa? Menang boyong pustaka Jamus Lima Soto. Muni piye, Tru? Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kadidaning Baladewa menang boyong pustaka Jamus Lima Soto. Tandingi, Tru. Semangkean. Aja gawe sayembara, awak dhewe yang gawe sayembara. Sayembara mau boleh. Baladewa. Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kuwandane Petruk bayangan pustaka. Lha sik. Kok aku seneng ngarep kok. Wah, kowe iki cilaka ora. Aku ora melu apa-apa kok. Ngoten sayembarane. Yo, iso nglake aku boyong pustaka Jamus Lima Soto. Saniki. Yo, metu njaba, Mas. Sampeyan aja gleleng. Kula arep mengkono kawan metu njaba. Truk. Aku metu njero ya. Oh ya sakaremu aku tak metu njaba. Metu njaba. Ayo, glancang nego legane. Petruk wis metu karo Koko Prabu Mandura, lah kok Bagong malah mbegogok neng kene. Kula tak takon, nek kula melu metu terus kula nyambut gawe apa wis? Lho, nyambut gawe apa piye? Ah genah to. Petruk mungsuh Prabu Baladewa. Terus kula ngopo? Nonton. Mresane isen kok. Dikira kula ora melu-melu tanggung jawab. Terus karepmu piye? Kira-kira semene iki sapa sing kepengin gelut karo Bagong? Kok suaramu kaya ngono? Ning kok emosi nek tekan kepalane ora wedi sapa-sapa. Ngono nggih, ya tak tarenke dhisik. Silakan. Werkudara. Kae ora. Gede banget Pidak modar kula. Gegeden nggih Arjuna. Ora mungkin Ndara Janaka gelem kali kula kelengkrengan kali kula niku bos juragan nggih ten. Iya. Aku ora mentala. Prisa piyambak. Lah terus sapa? Ndara Kembar ya ora bakal kersa gelut kali kula. Niki lho. Sinuwun Ndarawati, mestine Petruk kakang kula, Baladewa kakangne Kresna. Lho, kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Wah, geger rame. Wani tenan. Wani cah kendele. Koko Prabu wonten dawuh dipun tantang Bagong. Bagong madhep rene. Wah, sampean dereng nyoba kok penane madhep ukuran ngenten iki. Omong-omongan niku. Ora weruh raine, anane waton sero-sero. Kowe nantang aku apa piye? Ana sampean selo? Lho. Wong perang kok selo karo ora ki piye? Ambangane ora ana kegiatan. Nek pancen wani tenan ming ngene. Oke. Wis nek ra tegeli ngene wis ben sisar geger. Petruk ya mudar saka tangane Sinuwun Prabu Baladewa, aku mati saka tanganing Prabu Kresna. Dimakamke ning Taman Makam Pahlawan. Ora gleleng. Kae gendera putih. Sirna Margolayu. Ayo nen dipampani wong neter kadidane pancen kuwi arep nantang karo Sinuwun Ndarawati. Temune pampane wong neter kadidayan. Wani tenan karo aku sing tak wedeni awamu. Lakon tiban senjata cakra ora mati aja duntangna Ndarawati. Kowe iki janjine ora nganggo pusaka, Mas. Iki janjine mung gelut biasa. Ora nganggo pusaka, nganggo pusaka kula emoh, kula wegah. Menang sampeyan. Lah aku senenge nek gelut nganggo pusaka kok. Wah, surat.
Jireng getih wedi mati. Wis rasa gelut. Urung sida kok wis dibatalke meneh. Aku wonge gampang batalan kok. Anggere kira-kira sawang saka wadon. Oh, mama ora sida. Iya. Lah terus karepe piye Bagong? Nggih pun ngoten mawon kula tak nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya sing ati-ati. Ning panjenengan perlu penggalih. Antaring Semar karo Sinuhun Darawati abot pundi? Pun ngoten mawon. Mang pikir mang penggalih lelabuhane bapak, mang penggalih napa sing pun ditindakake bapak. Kali mang penggalih lelabuhane Sinuhun Darawati. Suwe sapa? Lho. Nggih? Iya Bagong. Matur sembah nuwun. Para. Iya. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Menawi ya sinuwun kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Dara kula nyuwun pamit. Yo sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Dara Janawa kula nyuwun pamit. Iya ya Bagong sing ati-ati. Dara Sedewa kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati Bagong. Sampun sinuwun mangke ndamel kedelarung-delarung mboten prayogi kedadosanipun pareng kula nyuwun pamit madal pasilan. Iya Bagong. Pareng. Iya. Nek ora nganti kaya manten niku wis Petro niku bola-bali wis nang di papan anggere ana daya padha daya bareng Petro mesti geger. Dewi ngenane teng pundi? Ngastina ya ngono. Ning Ngastina nggih. Jaman kapan? Jaman takon Ndara Garukaca niku lunga-lungane teng pundi? Wah, tantang-tantangan karo Durna kula ya semelang. Ning untung ya iso dicandhet karo cah nika wis waton ming gegaran kendel cok. Iya. Pun nggih? Iya, Bagong sing ati-ati. Pun Den? Iya, sing ati-ati. Lho pamit nggih, Bos. Iya, sing ati. Bareng Den. Iya sing ati-ati, Bagong. Iya sing ati-ati. Aku balise ya 6. Nggih. Nomormu ijek sik mbiyen to? Tasik. Tak hubungi kok ora tau iso. WA aku ora nyemplung WA-mu. Nggih. Pun ngoten mawon tak medal jawi. Iya sing ati-ati Bagong. Jan aku gumon tenan. Mau ya wis tak jawel mau nika. Aja wani karo Sinuhun Mandura. Ning ngayal Petro ki anggere emosi niku angel dikendhaleni. Mula-mula ning nganti sok judeg nek dikongkon bapak karo Petro jane kula emoh. Ning gandeng bapakne tresno karo Petro. Nggih to? Iya. Pun nggih. Iya sing ati. Bareng. Iya sing ati. Lha yen pamit nggih. Iya sing ati-ati. Lha yen pamit lho. Iya sing ati-ati. Iya sing ati-ati, Pak. Iya Bagong sing ati-ati. Nggih, Pak ati-ati. Wah, wis ngono wae ah. Ndak selak kesuwen iki. Wis jam yamene ora gek rampung-rampule jejer. Lho nika. Petro manapun gawa glugu nika napa mboten nyemelangi? Endi Bagong? Nika. Wah niki nek mboten ndang kula cegat. Sinuwun Mandura iso digebuki nganggo glugu ale Petro. Sing ati-ati. Parang nyuwun pamit sinu. Iya Bagong sing ati-ati. Pun nggih Den. Iya. Pun nggih. Iya sing ati-ati. Ndara nyuwun pamit. Iya sing ati-ati. Ndara kula nyuwun pamit. Iya sing ati-ati, Bang. Wah, nyuwun pamit nyuwun tambah pangestu. Oh senes kok Den. Wong ngunggahke usuk. Mulai dan Nggih, pun nggih. iya. Pun Ya, mbuh, ya. ya etae dipamiti ora lahir batin to. Kowe pamit kok bola-bali. Amit bola-bali. Kok ora tanggap to iki. Semelangku. Kula niku le semelang kuwatir nek kula mungkur dirasani. Sing ngrasani sapa? Sampean niku. Ling ngrasani piye? Aduh, Bagong mau kok runtak keidit. Nah. Enggak ya. Ada. Ayo. Arep guyu, ayo. Aku ngguyu ki mergo roh polahmu. Wong kok iso wae ming arep njaluk duit kok trobos kono trobos kene. Carane dhewe-dhewe. Sing arep ngrasani iki ya sapa? Wong ora ono wong ngrasani kok. Ora gara lho. Ora. Oh ya wis. Wong sekecake ora ndek perasaan. Ora ngrasani blas wis ora ndek perasaan. Nang wae kok anggere bali dene tak dung. Wis. Lho kok ora ono to? Ha wis mlebu kok. Aku ya gumun kok Ndrantosena kok ilang lap. Terus ming ana bayangan mlebu ning awakmu slep ngono. Sampeyan teng pundi, Den? Ning awakmu.
Enane. Iya. Lho kok sedeng ya? Sedeng wae. Lentur kok ya, Tru? Ah iya. Mongko Ndarantasena iki gedhe lho. Heeh. Aku mung semene kok sedeng ya, Tru? Sedeng. Elastis kok ya. Wis aku seneng kene. Nah, matur nuwun nggih. Ya, Terus niki kekuatane kuwi arep ambles bumi, ambleso bumi. carane Ngawet-ambekan. Bumi pandengen terus engko sirahmu tok jebleske bumi engko ora bablas. iki ngapusi ora iki. Nek bumi tak pandeng sirahku tak jebleske menyonyo sampean tak ajar lho. Ora tenan. Wis Wis pandeng tenan karo batin. Niat ingsun ambles bumi. nyat ingsun ambles bumi. Wis tibakno. Kok jigur iki piye ta iki? Ngene-ngene tak naik jopone. Jamane pripun? Dirokno. Kula kelas kali kula kulang kali kilen kula. Keli kintir kali kacuk kula kileng-kileng. Terus dapalke terus. Ya, Kala kula kelas kali kelas kali kula kulang kaling kilen kula kintir kali kacuk kula kileng-kileng. aja kula kilang-kilang. Wis, wis. Kala Kelas kali kelas kali kulang kaling kilen kali kendir kali kula kileng-kileng. sing urut, nek ora urut ora iso lho. Nggih. Kala kendir kali Urut ya. Kelas kali sik. kala kelas kali kulang kaling kilen kendir kali kula kileng-kileng. Coba. Bajigur. Truk Hmm. bumi peteng ora ana listrik. Ah iya, Ndang. Waduh. Wah, tenan ora. Nabrak apa, Gong? Sapi teng. Untung ora bocor. Atos plempeme lho ndasku. Heeh. Lho, iki jaratan. Benah iki lho, iki kok marep ngetan. Metu, Gong. Wah. Gus, Apa? nek Petro ya saged. Waton Petro apal mantramu ya iso. Kula kelas kali kula kali kilen pasan kintir kali kula kileng-kileng. Waduh. Mantra, Gong. Kala kula kenter kali. Kala kula kacok. Wah. Wis ora apal iki tra aku karepmu. Arep tak ulangke pira? Prek. Antil mencelat. Ayo pokoke maju. Ayo, pokoke iki glenek iki. Heeh. Gara-gara kocok arep tak wedeni awar ambus bumi. Ya. Aku ya arep ambus bumi untuk mantram saka Ndarantasena. Heeh. Wah, tekan kene takoni wae to. Ya, takoni lho. Heeh. Rikata tian Gatotkaca tinon mapakarka suta tekapira Kresna tekapira Kresna parta manahar satinira Ndara Gatotkaca. Iya Bagong. Ndara Gatotkaca iya Petruk. Kok mandhap saking Dirgantara mboten menehi sasmita. Mak jeluk kaget aku. Kula. Bagong, Nun Petruk kon maju. bentar kowe.
Ternyata bukan saya. Kula kelas kali, kula kali. Kowe ngapalno mantrane men iso ambes bumi ya, Gong? Heeh. Wonten dawuh, Den. Petro, Nun. kowe tak takoni jujur. Nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura. Nggih. Nek pancen bener tegese kabeh sing dikendikake Siwa Mandura mau kabeh nyata. Pancen nyata, kula wantun Sin Prabu Mandura, malah kula wantun mlebeti sayembaranipun Siwun Prabu Mandura. Petro, Nun. tekan kene aku bakal bondo tanganmu ngrincung sikilmu. Mapano, yen perlu kowe bangga kepancat pundakmu tak gimbul ndasmu. Ora sudi aku duwe abdi kaya Petruk, mirang-mirangke karo wong tuwa, mirang-mirangke karo Bendara, mirang-mirangke karo Gatotkaca. Aku isin di ati karo kowe. Tinimbane kowe memirang marang lenggahe para putra Pandhawa. Mapano, sirnake babar pisan. Kula kelas kali, kula Katriku mulung mangrempak ing wadya Kurdagara. ajuk kula ngeling. Kurdagara nek kagiri-giri. Kula. Gong ora sro-sro kuwi aku arep omong-omongan malah. Nuwun sewu, Den. Nek perkara kula lajeng mangpejahi mboten napa-napa, mboten napa-napa. Ning nek pancen kula salah, nek pancen kula kleru. Ning nek kula mboten salah, kula mboten kula arep dipateni niku terus Petro niku menungso kok dipajake kewan. Kewan niku ora kleru ora salah, dipateni menggo pemarem atine para menungso-menungso niku. Nek Petro niku menungso ya, Den. Sampeyan kudune iso menggalih. Apa to sebabe kok Petro wani karo Sang Prabu Mandura? Petro niku sajake dadi abdi ora tau wani karo sapa-sapa wae, ora tau. Kalih Rama ora tau wani arep kok Rama niku ngeplaki karo Petro ning tak anggap niku katresnan. Ngoten. Sing jeneng tembung kasar niku aja dianggap kasar, ning kadang kala niku katresnan. Petro Gunto ngono iki Ndara Werkudara sing ngendika bapakmu niku teng ati penak. Petro edan, Petro kentir niku teng ati penak, mergo niku tresna kalih kula. Ning tembung sampeyan iki wau mboten wonten tembung katresnan. Niku tembunge wong sengit, niku tembunge wong ora seneng, niku tembunge wong kasar. Petruk mapan pancen lak gembol dasmu. Kok ngono ta kowe? Kok dadi sampean ora kelingan jaman sampean niku lha omong. Sampean ora kelingan jaman kula niku ngomong karo sampean. Mbahmu sapa? Mbahmu niku Satnalendra Dudeng Samaladeng. Ora ana wong sak jagat iki sing wani karo Prabu Pandhu mboten wonten. Mula Ngastina mbiyen tentrem. Mergo ora wani karo mbahmu. Nek nganti kula mati, sapa kula munggah teng swarga ketemu Ndara Pandhu, Petro. Kok wis mati? Kula ya matur nggih. Batene pun entek. Mesti modar. Sing mateni sapa? Sing mateni putu sampeyan Ndara Gatotkaca. Gatotkaca ki anake sapa? Gatotkaca ki anake Om Werkudara. Lho lek kok dadi mateni kowe nggih sinuwun iblis larat putu ora iso diwulang. Mikir aku tak medhon tak ketemu karo Gatotkaca. Sampeyan ketemu karo mbahmu. Dunek-unekke. Ndara Pandhu niku ora tau nyeneni kalih kula, ora tau ndukani kalih kula. Aku aputune karo matra ndas kula. Enggak. Niki dipotol gampang wis tuwa kok, Den. Wis ora wulet. Nek nganti sampean ketemu karo mbah sampean kula ora tanggung. Nek nganti sampean dunek-unekke wong tuwa sampean Pandhawa kabeh, kula ora tanggung, Ndara. Agene mayar. Mendinganane kok mabur wedi. Kula kelas kali, kula. Dua Gong non ora sah diinganu, ora sah diapalke. Terus pokoke kowe arep ambles bumi kari batin tok. oh nggih. Piye, Tru? Sukses. Terus kaca tak apake? Tak tangisi. Kowe kok iso nangis? Monggo kowe ora tau nangis lho, Tru. Anakmu mlebu rumah sakit ya nanggap dangdut tok. Cengelmu kuwi ora.
Ora ndek perasaan aku soalé. Ha ta? Oh, ora wae kok. Ah wae. Climen orjenan sing nyanyi bojone Bagong anu Gareng ha ta. Kowe kok ora golek iso penyanyi liyane, ora iso golek penyanyi liyane anggere muni wis sing diundang bojone Gareng. Ayo aku duwe rasa. Oh tak kandhake Gareng tenan. Asli ora cangkeman lho kok. As, apa? Tetep tak kandhake. Ora cangkeman. Alah apa? Ayo Ndoro Antarja diladeni. Oke, Gus. Apa? Ning makane sing maju Ndoro Antarja gelut nggih. Ya. Njajal kula sing Kang Supanardine mungsuh kakang ning menang sapa? Ya. Ning kono iso nyembur. Hah? Kono iso nyembur. Sampeyan iso mboten? Iso. Kowe engko anggere arep nyembur, dhewe sik terus tok semburke. Kuwi sembure saka aku. Oh, siap. Saya kene wong Sorejo kene. Arep nyekel petrol tandinge iki. Anake Ndara Gatotkaca sing mongko Bapak. Antarja Werkudara Antasena iki onter cilik. Ya, aku ya iso nyembur. Aku ya iso ambles bumi. Mungsuhku aku, ayo aja golek mungsuh liyane. Pamer. Wiwit kapan kowe iso ambles bumi? Kaget lho, ya. Edian. Lagi iki aku weruh Bagong iso ambles bumi. Oh, aku aja kok ngemblesi bumi. Ngemblesi apa? Mbah, edanan. Kowe Bagong, nggih. Aku goleki Petro. Petro ora ana wis bali. Aja ngapusi. Ngapusi aja takon terus to. Kendarak tak ajar ditangani Antarja. Kowe arep ngajar aku? Iya. Aku aja tak anggap Bagong wingi. Mulai bengi iki Bagong digdaya cuk deng samalardeng. Pilih tanding boboteng yuda utawa teges tinatah mendat jinara ngentel. Kaya nak tembung kan tinatah mendat jinara menter tinumbak bengkung sinuduk putung. Tinatah mendat jinara menter tinem cah goblok tenan kaya tinumbak bengkung sinuduk kecil-kecil. Tinumbak bengkung sinuduk putung ngono lho, sinuduk putung. Aku ora wedi. Aku ya ora wedi. Sinemu arep ngopo? Nyekel Petro. Petro kakangku. Petro masuk angin kowe tak keroki. Tak tambahi tak blonyo minyak angin. Kok Petro mati arep diame-ame. Anggapmu apa? Kowe kudune iso mikir, Jo. Kowe iki nom-noman. Kowe iki pondasi bangsa negara Ngamarta. Aja gampang kena pelapurane wong sing kurang tanggung jawab. Aja gampang kena wadule wong sing ora seneng karo Bagong, ora seneng karo Petro. Terus apa-apa tak tandangi, apa-apa waton nyendikani jawing wong tuwa. Wong tuwa iki selawase rong karuan bener, Jo. Kuwi wakku Mandura. Ora urusan arep wakmu, arep abon, arep tengkleng terserah. Ning kowe terlalu banget percaya karo Prabu Baladewa ki ora apik. Baladewa ki ya rong karuan bener. Nyatane Siwa Mandura ngendika kaya ngono. Lelakone sing sejatine ora kaya ngono. Yen ngono palangi karepku ngono nyekel Petro. Nek pancen aku dadi palang-palang apa? Ora minggat saka arep aku. Sembur ngeloso awakmu. Sik. Pameran kowe arepan. Apa sing iso nyembur sak donya ki meng kowe? Kowe pamer, kowe putu ula. Iya. Kowe putu mbahmu dewane ula. Ora masalah.
Semar ki ya dewa. Semar ki Sang Hyang Ismaya. Kae kakane Bathara Guru, kae aja kok nyembur. Nyemprot wae iso kae. Iki arta buktekne Bagong ki anak Semar. Sing pancen wis diparingi jaya kawijayan guna kasantika. Ungalno dadam. Nek pancen kowe iso nyembur aja sumbar. Aku semburen. Nek aku tok sembur aku gletak. Aku ora eling. Aku ngakoni kalah. Weh, wong ki aja sok kibir, ndak kejungkir. Aja sok pamer. Mengko ndak kowe kuwi keweleh. Ngono? Nyoba ye. Ayo nyoba jajalan. Ayo. Ketiban pusakaku ora gletak aja dundang Bagong. Waduh. Moh aku. Arep aku rampuh ning jijiki. Iki tak lek meneh aja. Eman-eman mergane. Mek syarate kudu ngene iki. Ayo tibano. Iki mergane pati ora. Gotoh pati aku. Wah! Piye kok? Sapa-sapa tak semburi kabeh. Aduh. Ngono Gong. Panas Gong dadaku. Panas Gong. Kampungmu kapan kowe? Ayo, arep aku ngewangi kowe ning utangmu sahur ora? Heeh. Aduh Gong. Aduh ngono. Kapok ora. Ayo ra nonton Ndara Jae gletak iki, Tru. Ora gleleng. Ayo. Ayo, Gong ora ngono ki Gong. Ora main-main aku ora seneng carane kaya ngono Gong. Aku wegah. Weh, lah ora sambat. Mlonyo awakmu. Aduh. Panas banget le. Aku gleleng aku. Heeh. Aku anggere Wedan. Gleleng kowe iki urip apa mayat hidup ta? Tak damu ora apa-apa. Iki wis pusaka ning ngabani Ndara sing lho. Nek arep nyembur ngono kuwi sike. Aku mengisis saiki. Hah? Kok mengisis? Dan Apa? kok mengisis? Sajae racune wis entek. Waduh. Pokoke ning damu wae ya. Ya sajae ngono. Wah, niki nek mboten. Oh, metu ra omong-omong. Lah kowe terus suwe-suwe gleleng. Ogah ora. Sunane metu ki omong. Omong meneng bae. Hakane ya ora krasa. Sunane metu ki kedhep apa? Podhem. Karo glinding. Glinding dasmu. Kowe bangeten kowe. Iki Kakang Antarja ora eling tak tambanane. Nek nganti ana apa-apa ndak malah ora prayoga. Nggih. Wah, gugu karepe dhewe. Mesti tok bantu Dimas. Heeh. Lah nganti kowe bantu karo Bagong karo Petruk. Mergo iki ora salah Kang. Aku nek karo wong ra salah ora bakal tumindak elek. Tur malah wonge tak bantu. Tur dasare Bagong ya ora kleru, Petruk ya ora kleru mergo mbelani bapakne. Rungokne kuwi. Rame waton gugu karo omongane Baladewa. Baladewa pancen ra seneng karo awake dhewe, Truk. Ha iya. Wis ngene wae Kang, saiki Kakang ambles bumi. Rasa ngetok nek dukane Siwa Mandura. Mulane takon ndelik. Lah Dimas arene ndi? Aku ya tak ambles bumi. Kowe aku lho. Wis urusan dhewe. Oh, pahit iki pisan. Mongko iki mung suwe kari dhewe berat iki, Truk. Sapa? Baladewa genah. Cilaka ora. Urusana dhewe. Aku karo Kakang Antarja tak ndelik sik. Monggo nek wis rampung perkarane aku tak bantu karo kowe go. Arep bantu engko. Heeh. Ora saiki. Ora. Atus kula mung Prabu Baladewa. Pikiran dhewe nggunakno akal pikirmu piye iso menang karo Siwa Mandura. Mergo aja nganti dingertanani ento aku ora mbelani karo Siwa Mandura, aku tak ndelik karo Kakang Garut Antarja.
Golek ngalor ngidul ketemune nang kene coro-coro. Wah, aku ki Patih Mandura kok ming cekekon nyekel wong edian-edian. Bareng ketemu Petro karo Bagong. Ora iso ngampet guyu aku. Rupane ya pancen do apik-apik tenan. Ora. Hai! Patih ora nggih tata krama. Temu sapa-sapa. Kantel sisan kowe. Muni ana. Wanggre sing guyok jejeli sandal cangkem. Gong ora kasar men sengit aku. Aduh ra iso ngampet aku. Waduh Bagong getaki matane kaya arep cepling-cepling kok. Ora wedi nek gogrok matane. Waduh. Badem apa, Gong? Botol au. Mangkel au. Ora percaya, Tru. Sirahe Pragoto ki empuk berarti. Wah, setan. Patih dibandem botol sirahe. Weh, ora sopan kowe. Oh. Muni yo. Bandem seker. Seker. Iya, Bang. Seker aja untuk seker, Bang. Aku nek sanggup werna-werna. Petro, nun. Oh, mulai ora. Mboten kok ya bali yen pun bareng Pandhawa mundi pustaka Jamus Lima Soto. Ya nono aku sing meksa karo kowe. Oke, ajeng-ajeng napa? Dajar kok. Yo. Wis ora ana ampun nek. Iki udu bendara ya ming tepung ngono wae. Ha iya. Kira-kira arep mbocak dhewe diajar wong loro terus. Ya. Wah, ora wedi aku, ora wedi. Bah. Ora wedi. Ora wedi ya, Tru. Padahal nggon aku ana lho cacire tak onone mati. Oh, medeni ora. Oh, mati lah. Jandak mati dening aku cencang jenggot kroncal-kroncal. Kualik yo ora